أمن جعل ini nggih. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن ana ta zat جعل ingkang gawe sapa من الأرض ing bumi. Digawe قرارا ing nggon sing tetep kena nggo domisili, mana kena nggo قرار nggon tetep. Manane manggon utawa gak gerak لا تميد tegese ora gerak apa أرض بأهلها kelawan guncangno penduduk أرض. وجعل lan gawe sapa Allah taala خلالها ing sela-selane أرض ing sisipan-sisipane أرض. فيما ing dalam perkara بينها kang antarane أرض. Allah gawe أنهارا ing pira-pira sungai. وجعل lan gawe sapa Allah taala لها maring أرض utawa krana أرض رواسي ing pira-pira gunung sing tumancep جبالا tegese pira-pira gunung. جبالا tegese pira-pira gunung أنبت بها الأرض رواسي جبالا tegese pira-pira gunung. Iku رواسي guys. Sekedap-sekedap. Ben kula nu. وجعل لها رواسي niku alif nun terus أثبت. Oh, أثبت. Sak ya. أثبت ingkang netepno sapa Allah taala بها kelawan جبال الأرض ing bumi. Ini sak nih sebenarnya. Alif sak ya, mim tak ya. أثبت kang maringi kukuh sapa Allah taala, kang maringi tetep sapa Allah taala بها kelawan جبال الأرض ing bumi. وجعل lan gawe sapa Allah taala بين البحرين ing antarane dua mata air ya, dua segoro atau dua mata air حاجزا ing pembatas. بين العذب antarane air tawar والملح lan air asin. Banyu tawar nak ketemu banyu asin niku ana pembatase. لا يختلط ora iso campur apa أحدهما salah sijine بحرين بالآخر lan sing liya. أإله ana ta ana pangeran مع Allah sertane Allah. Maknane ra bakal ana بل أكثرهم. Balik utawi akeh kufar لا يعلمون ora ngerti sapa kufar توحيده ing nauhidno ning Allah. أمن ana ta zat يجيب kang nyembadani sapa zat المضطر ing wong kang kepeksa. Kang posisi darurat. أي المكروب tegese wong sing susah الذي kang مس ingkang gepok utawa ingkang mekenani ه ing الذي apa الضر apa bahaya utawa kelaran. إذا دعاه nalikane donga sapa wong, إذا دعاه nalikane ngundang-undang sapa wong ه ing Allah utawa ه ing sing diundang maksud. ويكشف lan iso buka sapa Allah taala السوء ing kaelekan عنه sangking wong وعن غيره lan sangking saliyane wong. ويجعل lan gawe sapa taala كم ing sira kabeh خلفاء الأرض ing pira-pira dadi khalifah ning bumi. الإضافة ta idhofah بمعنى في lan makna في أي يخلف tegese genti sapa كل قرن saben-saben generasi. القرن ing generasi الذي kang قبله kang sedurunge هذا القرن. أإله مع الله ana ta utawi pangeran مع الله قليلا sithik banget. قليلا ما sithik banget تذكرون gelem eling sapa ngakeh. تتعظون tegese gelem eling sapa sira kabeh بالفوقانية تذكرون والتحتانية يذكرون. وفيه lan ing dalam تذكرون إدغام التاء إدغام تاء في الذال ing dalem dzal. وما utawi ما زائدة zaidah قليلا ما. Nggih mane nu zaidah قليلا ما لتقليل القليل krana nyithikno barang sing sithik. أمن ana ta zat يهديكم kang nunjukno sapa من كم ing sira kabeh يرشدكم tegese nunjukno sapa wa taala كم ing sira kabeh. Allah gawe petunjuk إلى مقاصدكم maring tempat-tempat tujuan sira kabeh. في ظلمات البر ing dalem petenge darat والبحر lan petenge laut. وبالنجوم lan ke ngalap petunjuk lan anane perbintangan ليلا ing dalem wektu bengi. وبعلامات الأرض lan kelan pira-pira alamat bumi نهارا ing dalem wektu rino. ومن lan wong يرسل kang lepas sapa من to kang nugasno sapa من الرياح ing pira-pira angin. Ditugasno بشرا, khale dadi berita gembira بين يدي رحمته sedurunge terjadine rahmate Allah. Manane kudu المطر tegese sedurunge anane udan. Anane udan dialamati ana angin riyin sing ngatur peredaran mendung. أإله مع الله ana ta ana pangeran مع Allah sertane Allah. Ta'ala maha luhur sapa Allah apa amma sing perkara yusyrikuna kang nglakoni isyrok sapa ngakeh bihi iklan Allah ghairahu ing saliyane Allah. Amman ana ta zat yabda'u kang ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan fil arham ing dalem pira rahim min nutfatin, yiku dimulai saka sperma. Tsumma yu'iduhu mongko nuli balekno sapa wa ta'ala hu ing khalqa ba'dal mauti sause mati. Wa in lam ta'rifu senajan to ora ngerti sira kabeh bil i'adati iklan terjadine dibalekno. Kowe ora menangi tenan ketika menusa dadi neh sause dadi lemah. Tapi liqiyamil barohine krana jumenenge pira-pira burhan, jumenenge pira-pira hujjah alaiha alal i'adah. Wa man lan wong yarzuqu kang rezekeni sapa man kum ing sira kabeh minas samai sanging langit bil mathari iklan udan wal ardi lan bumi bin nabati iklan tanduran. A ilahum ma'allah. Ana ta ana pangeran sertane Allah ela yaf'alu tegese ora nglakoni syai'an ing perkara ma sing perkara. Dzukira kang den sebut sapa ma ora iso nglakoni sapa illallahu kecuali Allah. La yaf'alu syai'an ma dzukira illallahu wala ilaha ma lan ora ana pangeran ku maujud ma'ahu sertane Allah. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Kanjeng Nabi disuruh dawuh hatu burhanakum. Hatu nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh hujjatakum. Tegese hujjah sira kabeh. In kuntum lamun ana sira kabeh shadiqina iku bener kabeh. Anna ma'iya sak temene sertane ingsun ilahan ana pangeran. Fa'ala kang nglakoni sapa ilah syai'an ing perkara ma sing perkara dzakarahu kang wis nyebut sapa Allah ing ma. Wa sa'aluhu lan padha takok sapa kufar ing Nabi an waqti qiyamis saati saking waktu jumenenge kiamat. Fanazala mengko tumurun apa dawuh qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Niki awal juz 12 nggih, Pak. Niki awal juz 12 nggih. Niki Allah wasofa nafsa. Arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Ini rungokno tenan nggih, dados wonten teori tentang ilmu tafsir. Niku jenenge teori tanazulat. Ya, teori tanazulat itu teori orang di atas kemudian seakan-akan di bawah. Ya, jenenge napa? Tanazulat. Tanazulat itu kata turun. Allah itu zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini. Dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten. Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, ya, mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang nggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya nopo sendiri. Mengenai wong itu yo kudu diutang sithik-sithik, tapi aja akeh-akeh, paham? Jare Imam Sawi, kok wong nak ra diutang itu malah sombong. Tapi nak diutang mari bingung. Lah, sombong mbek bingung ku cara dosa gede sombong. Mulane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung, ambek bingung. Dosane sombong ku gede. Mergo Pangeran ngistilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah ngistilahno zate iku man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanah. Sopo sing gelem ngutangi aku, jare Pangeran. Lha wong Pangeran ora butuh makhluk kok ngistilahno zate. Sopo sing gelem ngutangi aku? Nak gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Mana ning ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kula terang, saiki wong bangun masjid itu pagere apik tapi kamar sing nggo sesuci elek. Ketoron sing bangun ra iso ngaji. Ini penting kalau terangno. Jadi wong niku kudu ana butuhe. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno zate. Iku man dzalladzi yuqridu wa qardon hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi apa? Padahal jelas Allah itu ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah, tapi Allah nyukuri. Dianggap wekmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur. Syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi iku badhe kapundhut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Mana kula nunggu nate dipameri tiyang, "Gus, bapak kula mati, alhamdulillah gak diutang." Terus piye? Terus mlebu swarga. Nah, aku seneng mati di utang, gak usah ya ben kaya umumnya wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku di utang. Lah, aku nak mati seneng di utang, tapi ya jaga. Gue syarat kan, iku napa? Lho, Nabi afdhalul khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat, Nabi was wafat tuh gak ada napa? Utang. Gini ku gadekno 30 wasaq ya, semacam cara sakniki gampangane 10 kilo beras. Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang nopo? Yahudi. Iku gue pelajar. Makanya kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al anbiya wal ulama yajruna majran nas. Kena ulama tenan, iku yajruna majran nas. Kaya umume wong. Nah, teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa, umumnya orang itu kayak para nopo? Nabi. Di Nabi itu badhe kapundhut itu ngendikan niku ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi do kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Nah, kula kadang-kadang ya kepengen, kadang-kadang kepengen mati iku ya rontok pas apik lah. Tapi kadang-kadang ya ora ben go karek Pangeran. Mergo manusa iku kesusu gawe takrif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat itu dipuji sungguh langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya, kulo kan pembela orang awam. Nah, aku mati asal gak wae wong sarapan. Aku wae wong sarapan ngel-ngel no, napa? Ngel-ngel. Kono di konco cah Pasuruan, ini kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senengnya ra karuan, aku gak dipesaing. Ngono mati yo dekne tahlilan pokoke untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe napa pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an ono wong mati. Ngamuk deh. Jadi dia mati wae sarapan. Akhirnya dia ngerti, ternyata kiai akeh luwe enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Grono wong wis lara nemen ora wani lunga, mergo dekne kiai napa? Terus dekne sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga, perkarane ora ana aku ya ana. Iya. Terus tak omongi kiai-kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetap apik, tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat iku kapundhute dina Senin. Ayo, sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya ngono, Kanjeng Nabi nabine wong akeh cek Senin cek Jumat biasa, Pak. Karena eleke wong ngger duwe kebanggaan mati ra diutang bangga, seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Ya sing tenanan ikhlas iki nek urip Pangeran sing pangerane ngislahno zate man dzalladzi yuqridhullaha qardhan. Mulane ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok Pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngomongno ana Rasulullah, aku iki Rasulullah kok mbok bantah. Kula biasa ngaku, kula niku wong alim kok mbok bantah. Kecuali kayak sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anut. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitasem iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Syarah Ihya ana wong alim ditakoki, "Kula niku mboten saged napa-napa," oh, dimaki-maki mbek ulama. "Kowe iku ulama, maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa?" Akhirnya, ya wis nek ana aku alim, ya ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu arrofa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan, "Saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu." Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, ya dudono sing gawe iku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal. Pangeran ku fair. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله. أروني ماذا خلقوا. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan, tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa? Pangeran angannya itu entek ngamen. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya Pangeran. Mulane kena ada ulama kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku boleh boleh ditantang dia. Jenengan tak jajal wani terus. Ya wani, tapi sing mati kowe tak omongin. Jajal lah wis nyantet aku, tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani. Pangeran di perhitungan, bodoh-bodoh mateni aku, udah mateni kowe, ora gunanya. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan, tradisi. أروني, أروني itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan, ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan. Nah iya ya tak akoni ke Pangeran. Jadi Pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. أروني itu ngertekno. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 sampai juz pinten niku sing napa, ketika orang kafir menganggap Lata, Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari Pangeran, nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? قل سموهم. Ya napa قل سموهم? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar mlaku-mlaku wong diarani manusia. Lata, Uzza namanya juga batu. Terus ngendikane Pangeran, أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada? Sekarang sama saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Wong Pangeran kok di terus? Di itu objek, Pangeran itu subjek, Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, di Pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di, kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari Pangeran mau takok أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Jadi dari cara ngomong tuh kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa? Mudah. أم بظاهر من القول. Nah, terus بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu, kalau anak-anak kecil ditanya, "Silahkan kamu mejamkan mata." Sana anak kecil mejamkan mata. "Coba kamu minta permen sama Tuhan." "Ya Allah, saya minta permen." Kon melek. "Dikasih enggak?" "Enggak, Bu." Nanti dipejamkan lagi. "Coba kamu minta permen sama Bu Guru," terus dikasih satu-satu. "Dapat enggak, Nak?" "Dapat." "Yang ada Bu Guru apa Tuhan?" "Bu Guru, Tuhan enggak ada." Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa, itu disebut بل زين للذين كفروا napa? مكر. مكر itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia, terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama nopo? Sama nopo? Rekayasa. Nanti buktinya nak Pangeran ono, aku dungo ya ora tau disembadani. Nak Pangeran ono, ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong nopo? Wong karuan langit bumi gaweane Pangeran kok. Buktekno Pangeran kok ambek nasibe dekne. Nasibe dekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhno untuk mencari nopo? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-melarat, sing wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener iku wong kafir. Wong Pangeran kok dikaitno urusan apa? Urusan apa? Nasib. Itu keliru sedanten. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong melarat sing sopan. Pangeran mawon ngistilahno dzate من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Dawuhe Imam Sawi وهذا من تنزلات المولى. Ini termasuk sopan santune Pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati ya duka ora roh takdir kula mati Jumat pesenan. Ya Setu ora apa-apa, kula santai wae. Setu cek Ahad. Sing penting ora wae sarapan wae jarene. Sarapan kula sing penting ora wae apa sarapan. Ya kok sampe nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top iku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kapundhut koyo ngono kerasane. Nabi ngendikan fadilahe kapundhut Jumat. Nabi piyambak kapundhute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah, tak angen-angen. Wong sing promosi kapundhut Jumat malah kapundhute. Tapi Nabi ora tau ngendikan promosi kapundhut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, ya urip biasa, wis ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek. Wong mati di utang hisabe ngene-ngene wis entek ngamek. Tapi Nabi kapundhut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Cuma do keterusan nggih, napa niku perkarane ra keterusan. Kulo nu apal hadis kata, ini kita hadis bin nikmat. Nabi yen unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 2, 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh, kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang? Iya ya Rasulullah, dinaroni, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan lalu Nabi ngendikan mbek sahabatnya صلوا على صاحبكم, kamu harus nyolati saudara kamu ini. Rungokno nggih. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi ku unik. Sekarang sama saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi, bahkan saat diberi aset, ini kok padahal utang mesti ono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kata nggih utang sama orang yang dadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus tidak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang nggak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh nyolati. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang nggak nyolati. Kulo nyolati, ono mati ini lho sing oplosan. Tapi mboten tangga kula mus beda desa wong nyek wong ya. Ono mati oplosan ya ora wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati, wong kabeh GR tokoh ora nyolati kene. Nah, sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu. Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan صلوا على صاحبكم. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Ya, malah yang fikih ana istilah توزيع الحكم. Hukum itu bisa separuh, yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wes akhirnya, ya wes ada yang nyolati, ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat, dia sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa? Kafane ini ya Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Ini Nabi dicoplokno jubahe ya dipakai kafan. Sampeyan santri ora tau to jubahe Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik itu dipakai jubahe Nabi. Ya, Nabi ya nuruti mawon. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali terus sampai sudah di depan jenazahnya Abdullah bin Ubay, baru ada ayat ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم. Mat, kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih manshus jelas. Nah, nak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok mbok kafir munafik. Lho, kowe entuk wahyu ko ndi? Seneng Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik, saya tidak mau sholat. Lah, kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Oh, wong suul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah, kita ora mungkin. Setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak, sahabat nyolati sama orang-orang tabiin. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho, Nabi ono sing ngandani, lah kowe. Mulane, Gus, mati suul khotimah, matine wae krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae, iki wong Islam ya disolati ngono ae, ora repot. Soal tunggu di sepuro Pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ya ora ero. So, kowe maksudno ya ora mandi, kene nyolati ora mandi, padha ora mandine. Cuma gawe iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan. Kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati, wong jare Nabi mati ku mau indah. Ya baru kae nyolati wong oplosan. Nauzubillah, muga-muga orang ini kan ngono kan lumayan kan, terus wedi. Muga anak putuku ngono piye cah, ya Allah, matur nuwun Gusti, anak putu kula ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan, terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf. Baru kayak khauf terus. Ya terus apa? Jadi eling-eling ya. Malahnya pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Ya, tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolati. صلوا على صاحبكم. Masyhur. Jadi ini pengertian nggih kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon عرف نفسه. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya menciptakan langit. Kena iso ngaji ya kondo. Nanti duit ya kondo. So di duit kalau mboten gadah, ngel wong. Kalau nanti kalau hitung, kenapa orang Indonesia itu tidak maju? Ku diantaranya mergo nanti duit ora kondo. Ora وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Ngel-ngel wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 sowan saya. Misalnya kalau kondo, aku alhamdulillah di duit. Di duit 2 juta, berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai namanya sambat, kiai ora koyo PNS, PNS ngono digaji tetap, nak kiai ora jelas, kadang di duit, kadang ora. Wali muridnya kan terus mikir, iki pas di duit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur, iki nang ora mangan. Tapi cara kula nak di duit ya kondo, di ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Muin, iso maca Fathul. Kula bolak-balik kok yo duwe sanate. Niku kula kepen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya sing ngaji kula ya kuat. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Nah, kowe ora usah kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakas nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, وأما بنعمة ربك nak di nikmat iku kondo. Nak ora kondo kan jadi repot. Lah, kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa ndak mampu. Mau nanti kalau hitung kalian konco podo alime, nanti kalau hitung. Alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1.000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar itu. Itu yang 800 atau 900 itu merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing PD mulang kok terjemah, sing akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi PD. Mulang nganggo FM, nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Ora iso ngaji kok mulang. Ya iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles sing nganggo FM FM. Nggih mboten? Lah, barang angger gak muncul, sing muncul wong liya. Karena ilmu itu kayak kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik, pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Lah, sekarang ruang publik itu dipenuhi paham-paham yang nggak benar. Karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang benar mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus kayak. Umur santri gak jajal jak mulang madrasah. Sibuk mergawe, sebenarnya semapan lagi mulang. Terus mapan malah lali agama, ora trimo lali mulang. Nggih, kula merasakan. Kanca kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, terus uripe khusyuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kula ngaku ngalim biasa. Cara wong kan kuwatire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan ati. Sing roh sapa? Ya takabur kowe, kok saged. Lah, kula ora tau ngaku ngalim takabur. Gak ngaku ngalim akhirnya kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti kowe ngaku tawadhu, luwih sombong timbang aku. Orang merasa aku ora iso apa-apa, Kang. Itu kan berarti dia merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngerasa tawadhu. Nah, ini hikam ono kata-kata من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Lho, ono wong kok ngerasa tawadhu فهو المتكبر, ya dia itu yang sombong. Kayak kowe duwe duit 100 juta, kulo urip kulo bisa mlampahe. Mlampahe piye? Akhirnya wong jaluk sumbangan ra wani, wong muni melarat. Dadi wong ngaku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Lah, intine wis ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki sing kok kondo wong-wong kowe ngalim, kowe sugih, engko wong gak tetep roh, alim mbok sepiro, sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misale Rugen ngaku alim terus kula wasaken ya ora ngarah, tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mergo Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaannya. Rasulullah nggih ngaku أنا رسول الله، أنا نبي لا كذب, aku nabi ra ngarah. Dimaklumatkan. Imam Ghazali kayak ngoten, ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika Ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah, itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Orang kalau saya resepsi ini gegere. Ya jenenge resepsi kita. Mulane kita jenenge Ithaf. Ithaf itu sajian, tuhfah itu iki sajian untuk orang-orang takwa. Lho, kalau cara duwe dhuwit ke bareng ngarang kitab ya ape syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu, ulama. Saat ini wong salah paham. Jadi nyongkone nak tawadhu iku apik. Padahal wow, من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Mergo tawadhu itu مقام رفيع. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu فهو المتكبر. Berarti dia adalah orang yang mau sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo, teng Bidukan pundi? Wah, mboten ngertos kula. Mboten ngertos detaile. Ora kok terangno kena. Mosok sak bodho-bodhone sampean takoki kula sak carane salat sepundi. Misalnya kira iso terang kono ning masjid nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kula mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa Pangeran piye? Jawab ya, pokoke ikhlas. Lah, carane ikhlas pundi? Wah, selatih terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah, ana carane wong akeh pokoke ngono. Pokoke terangno, ora iso ikhlas pokoke. Pokoke terangno. Keliru Allah. Pokoke Kanjeng Nabi seneng. Wong anggere ana wong takoki agama jawab wis anggere. Anut wong akeh. Ya wonten tiyang takoki Nabi. Pangeran ning ndi? فأشارت إلى السماء, cah wedok amat. Pangeran teng dhuwur. Mbek Nabi ya bener. Ya wis bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu منزه عن الحلول والجهة. Tuhan itu bebas arah. Tapi ono sahabat takoki, Pangeran ning ndi, Jeng? Nduk, teng langit, Kanjeng Nabi. Ya, jare Nabi sih yo. Ya karena wong muni nyebut langit itu pokoknya Pangeran ning dhuwur. Dhuwur iku gak ino. Ibang jawab, di sini kan malahnya. Oh, sok Pangeran ditunjuk. Utawa dijawab ini, nggak ada tempatnya. Lalu di mana? Malah panjang kan? Soalnya di atas ya. Kulo iki ditakoki anak kula sing SMP, gara-gara itu ada guru non muslim senengane itu bikin keraguan pada anak-anak, takok. Orang Islam itu tidak jelas, kalau ditanya Tuhan bilangnya enggak punya tempat. Caca SMP kepikiran, takok biha anak kula. Anak kula cerita biha, biha takok kula. "Pak, sebaiknya jawab gimana?" Ya bilang di atas saja. Karena ini yang bisa kita pahami secara secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu أأمنتم من في السماء. Allah mengistilahkan dirinya itu أأمنتم من في السماء. Apakah kamu iman من في السماء؟ أن يرسل عليكم حاصبا. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu من في السماء. Zat yang ada di langit. Istilah resminya Arsy juga di atas langit. الرحمن على العرش. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke, benar itu. Karena tidak butuh tempat, Allah itu khalik, tempat itu makhluk. Tentu khalik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah nggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lu banyak. Mana bingung tapi. Wah, pidato ini Pak Zainuddin jadi NU gak di mana, oh, gak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya pangeran kau NU tapi gak kemana tapi di mana-mana. Iki urusannya itu. Jadi sekarang kalau kepikiran, gara-gara anak-anak mulai ditasyakuk ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Kalau eling balik ning Quran hadis, istilah resmine Allah niku, pokok istilah ning dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke atas. Cara kowe di nasib piye-piye, mbah sing ning dhuwur piye ra roh. Nah, wong Jawa mbah sing ngecat lopo, malah Pangeran kok ngecat barang, malah repot meneh. Pokoknya sing penting kowe ngelafadzno lafadz sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sing penting kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Rasa mbok mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji, Kang. Iki bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, Allah nak nerangno dzate nggih sederhana. أأمنتم من في السماء، أأمنتم من في وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. Kadang Allah nerangno وهو الله في السماوات وفي. Jadi Allah itu ya biasa saja. Aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku itu sitok, قل هو أحد. Ya sudah seperti itu. Jadi kalau dicoba tenan, waduh. Kalau suwi ra kepikiran, kalau tauhid waras. Kalau nembe kandhani cek SMP SMP ini ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Sekolah yang hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin dak. Ketika ditanya أين الله، فأشارت إلى السماء. Sama Nabi dibenarkan. Ya sama Nabi nopo dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir, lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgasana gini, terus buletan, itu ora usah mikir. Nah, Imam Ghazali lah mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semono ae, biasa wae, ora usah ribet. Wong aras masih yo kondange koyo ngono diciptakan. Kursi yo diciptakan. Nah, bangsa di wis pokoke yo di itu objek. Daripada kayak muni Allah ada di mana-mana terus cilik-cilik malah takut, rak banyak, malah disimpul, waduh, repot meneh. Kalau di mana-mana dia nyimpul nih, kalau gitu malah repot meneh. Yo nek tasawuf malah bingung nonne. Allah ada di hati, bar saya malah repot meneh. Nah, makanya Allah sekarang mensifati dirinya, sanut Quran era sanut semacam-macam. Allah itu sopo? Zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa? Yang bikin بين البحرين حاجزا. Allah itu siapa? Yang يجيب المضطر إذا دعاه. Allah itu siapa? Yang ويكشف السوء. Ya sudah seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya, atau af'alullah, bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi, yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihah, bahwa Allah itu butuh tempat, butuh apa. Eling-eling ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah كما وصف نفسه, sebagaimana Allah mensifati dirinya sendiri. Sing ora usah mikir macam-macam wis. Saniki nu paham wis macam-macam. Terus Dua faham ini menjadi kelompok besar, yang satu disebut ahli sunnah yang takwil, yang satu disebut ahli sunnah yang tafwid. Takwil itu semua sifat Allah yang ada di Al-Quran ditakwil, dianalisis supaya Allah itu tetap mukhalafatul hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Tapi kalau menurut faham Ahmad bin Hambal yang diikuti Ibnu Taimiyah, kemudian jadi tren ulama Wahabi, itu ditafwid. Ya ditafwid itu misalnya yadullah fauqa aidihim, utawi tangane Allah sak nduwure tangane wong akeh. Berarti Allah di tangan, ya tapi ra koyo tangan, mesti ngono terus pokoknya. Karena ayat seperti itu tuh saking banyaknya, saking nopo? Banyak. Ya sudah seperti itu. Tapi kita yakin nak tangannya Allah ora koyo tangan. Mergo tangan wis dadi bahasa dari Imam Syafi'i. Tangan wis dadi bahasa. Dadi ora kudu tangan yang bentuk fisik sing mbok mangan iku mboten. Misalnya tangan-tangan raja, mana ya kekuasaan raja. Misalnya lempar batu sembunyi tangan. Mau tangan bisa disembunyikan ning ndi. Pokoknya wong ora tanggung jawab jenenge lempar batu sembunyi tangan. Mau nek dadi bahasa iku ora ono maknane. Ya, makanya teorinya Imam Syafi'i itu sederhana. Sesuatu yang sudah menjadi bahasa itu ora perlu ono maknane, pokoke ngono. Pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Ya pokoke ya pokoke. Kalau beri beberapa contoh. Kalau ada kasus di Wonokromo, kemudian intelijen di Jakarta tahu. Bahasanya kan kasus di Wonokromo, di Bantul diketahui oleh Jakarta. Terus kita takok, diketahui nganggo apa? Ya nganggo moto. Mosok wong Jakarta iso delok? Ya diketahui maknane roh, nggo rohe nganggo apa, pokoknya diketahui kok takoke kudu nganggo. Jadi kadang-kadang wong itu terlalu banyak khayal, diketahui, tahu itu harus pakai alat, alat itu mata. Kalau jauh berarti tidak tahu. Yo kasus maknane Quran nganggo ngono ya edan bareng dari Imam Syafi'i. Wong ape edan kok aja-aja. Ya ape edan wae kok aja-aja. Dia sudah seperti itu. Nah, kalau orang jalan ya ke haji jare dawuh Pangeran ya ngoten. Syaratnya haji mlaku maring Baitullah. Wong numpak mobil ya jenenge mlaku. Terus kowe apa Jumatan? Orang kalau ke Jumatan itu dihitung jalannya per jangkah saat ini. Nah, numpak mobil dia paling itu. Ora ono jangkane. Berarti puterane rodo. Lha rasa ngono, pokoke wong ngger mara masjid iku ana ganjarane. Senengane kok takok jelimet. Jadi agama itu tidak seperti itu. Makanya dari Imam Ghazali, wong memahami agama ojo bayangno koyo utek elek pating krenthil terus akhirnya agama itu dadi ruwet. Ini kalau nyontokno bolak-balik. Kalau nyontokno bolak-balik dan saya sangat banyak belajar kitab fikih dan fatwanya seperti saya ini. Saya kan berkali-kali ngomong, sekarang imam itu di depan. Sof paling baik itu sof awal, baru agak baik sof kedua, kurang baik lagi sof ketiga. Wonten sing ngusul, kula nu eling, pas ini saya masih roes satu, ada yang ngusul, "Gus, kalau sudah tahu yang baik sof awal, kenapa desain masjid itu memanjang? Harusnya selatan utara yang panjang supaya sof itu awal semua. Selama masjid itu memanjang ke timur, pasti ada sof dua dan tiga." Jadi cara ini masjid itu nyelirit ngalor ngidul. Ben kabeh sof iku awal. Bagaimanapun ada sof sani dan salis, sof dua tiga itu karena masjidnya didesain memungkinkan ada sof. Coba kalau didesain hanya satu sof memanjang selatan utara, pasti semuanya sof awal. Terus ada urutan dalam itu. Yang paling afdol yang an yaminil imam. Jadi yang kanannya imam lebih afdol ketimbang an yasaril imam. Berarti imam itu kon kok pol kidul. Selagi imam di tengah, terus tetap ada yang kiri. Nah, ben afdol kabeh imamnya dakok pol kidul, biar semuanya an yaminil imam, semuanya sisi. Berarti imamnya pojok kidul, masjidnya selatan utara. Afdol kabeh, mergo sof awal, kabeh an yaminil imam. Tapi agama maksudnya ora ngono iku. Soalnya tak takoki, lah nek ngono paling afdol di? Nek wis didesain masjid ngono paling afdol, sing paling parek ya kono rubet imam ya. Agama itu tidak seperti itu. Mulane ketika Nabi هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Orang yang memperjeli dalam agama itu rusak. Mau itu dijerok-jerok, no agama itu dijerok-jerok. Itu jadi bulat. Saking kuatire Allah iku gak nempat, terus sampai darani Allah ning dhuwur gak gelem. Ojo darani Allah ning langit, kok darani Allah di tempat. Padahal sama-sama punya resiko, kayak darani Allah di mana-mana, kok cah cilik darani Allah itu banyak. Sama-sama punya resiko. Makanya kita dilatih Tuhan nyifati Allah rasah bahas ngono-ngono. Pokoknya Allah yang ngasih rezeki kamu, Allah yang menciptakan langit bumi, Allah sing خلق ngene, sing جعل ngene, yang seperti itu. Makanya kalau di sanad sangi bapak, bapak didhawuhi guru-gurune. Nur, kena nyifati Pangeran koyo apa nyifati dzate ning Quran. Wis ora usah neko-neko. Ini beliau ngeritik faham ilmu kalam. Ilmu kalam itu ilmu sing jelimet bahas Pangeran. Akhirnya tambah bulet, tambah nopo? Karena nggak dari tadi, nggak dari Allah nempat di atas. Akhirnya mau darani Allah di atas. Mereka menghindari kesannya Allah butuh tempat. Akhirnya terus Allah tidak butuh tempat. Allah nggak di tempat. Lah, lalu di mana? Ya nggak di mana-mana. Kadang ya di mana-mana. Bingung kabeh kan cah cilik kan sing ngaji tauhid kan. Nah, mulang tauhid cah cilik wis wae. Ya tunggu Allah semaringi gawe langit bumi. Aja permen, kok permen ini ra entuk permen cah cilik-cilik. Mereka nak langit bumi. Guru TK kan iso ngekei permen. Tapi nak nyifati Allah sing langit bumi. Apa guru TK bisa bikin langit dan bumi? Kan ra iso. Lah ya mau nak guru TK gerwani kan. Ayo minta sama bu guru, terus dikasih permen. Berarti yang ada bu guru apa Allah? Yang ada bu guru. Nyatanya Allah tidak bisa kasih permen. Mulane contohnya aja permen. Allah sing gawe langit dan bumi. Nak bu guru TK itu Allah, berarti iso gawe langit bumi. Jadi rasah bahas apa? Permen. Bahaya ini. Ya napa? Bahaya. Dieling-eling itu terus kula suwun sangat, mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya, jadi niru ada di Pangeran teng Quran itu mengenalkan zatnya nopo sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanazulat. Tanazulat, wow. Apa mengistilahkan dirinya إن تنصروا الله ينصركم. Jong, kowe nak gelem nulungi aku, apa kowe tak tulungi. Kan aneh, wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. من ذا الذي يقرض, kamu ngutangi. Mana tidak apa-apa misalnya mau kiai diutang sithik-sithik ya apa-apa. Penting aja akeh-akeh, penting aja nglangkai asete. Nah, asete 10 juta ya utange yo. Piro, Mas, pantes sih? 2 juta. Piro? 2 juta apa 9.900.000? Berarti susuk apa? Nggak, cara fikih sing penting utang itu nggak ngelebihi asetnya. Itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan aran sing percaya kan ya rantuk. Ya rasah kuwatir, Gus, kok ngolehno utang. Lha diolehno lah, nek ora sing percaya tetep ora kasil. Dadi ora usah kuwatir. Masih diolehno, nek ora ono sing ora percaya kan wis. Karena tadi ya, kulon bolak-balik ngaji ngeten ben wong ra sok suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kapundut itu punya tanggungan dengan Yahudi, meskipun dikai jaminan baju napa rompi. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syarat imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi itu standar ideal يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. فإن كانوا في القراءة سواء فأفقههم. Imam ku sing macane Quran paling bener. Nek wis padha Qurane padha bener, sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi dia nanti ngendikan صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Ke makmum sapa wae sing penting imame nglafadzno لا إله إلا الله. Jadi ana standar ideal, ana standar sosial. Ya urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati. Kathah yang goblok ngoten. Senin iku ora ana sing nggo tuku beras. Dekne mau utang. Mergo utang tanggungane beras. Lah akhirnya anake dina Senin ra mangan gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud? Sama tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ana zuhud, ana goblok. Mana dari Imam Syafi'i, ana wong kok tasawuf. Iku mulai subuh jek waras, duhur wis وجدته أحمق. Engko duhur wis ahmak, uteke wis kumprung. Imam Syafi'i saking gedhinge wong tasawuf jare, wong kok tasawuf subuh. Iku ora usah ngenteni ngasar, duhur وجدته أحمق. Duhur iku wis nopo? Kumprung, ahmak. Saking gedhe Imam Syafi'i ilmu tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok ya. Wow, misalnya ono wong anti utang. Lho, anti utang yo oleh wong. Tapi kan terus misalnya anake Senin loro ora diobatno, mok perkarane wedi utang. Jadi ku goblok apa hati-hati? Ya goblok, mau anak loro ora diperiksa, mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Ya ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoknya utang itu dihindari, pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ana darurat syar'an. Nah, kecuali ngene, Mustafa ape utang mergo biasane sarapan pizza, ira sarapan utang, aku nggo sarapan pizza. Ya iku gendeng jenenge, ora utang jenenge. Wong demi hal sing sifate sekunder, sing gak penting direwangi napa? Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kalau jawab, menurut Imam Qaffal, sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa loh ya, bisa masjid. Tapi masjid saya ku lucu. Nak masjid digo sujud atau gon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci. Ini cara kula gak masalah. Kadang masjid tuh ning desa sing Jumatan arang-arang, menarane wae ngentekno dhuwit 200 yuta. Pagere entek 200 yuta. Lho, kamar mandi sing kira-kira entek 50 yuta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran iku kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohara, mergo syarat saya sholat itu nak sucine sah. Mulane ning gone masjid itu Allah nyifati fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahharu. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saya ini paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saya kira kayak masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit wapik, sangka macem-macem. Tapi alat sesuci nih, elek. Lha iku ora oleh. Jadi nggak bisa, masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak batu granit sing tingku keramik macam-macam. Nak sing mutor yang pokok, tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora mutor, yang tidak mendesak, itu masalah. Nah, itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau nggo jogo jam. Lah, masjid dikunci mau demi nglindungi jam. Masjid 2 miliar nglindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi nglindungi apa? Jam. Mengenai dengan masjid pelindung jam, mereka ya masjid buka wae, paling gak ono nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wuqifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang itu harus dibuka supaya andekan orang sholat itu bisa. Neng terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi satu yang dibuka. Karena masjid itu diwakafkan untuk, kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real, sarannya bukan tuhmah, real itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real, sarannya tidak tuhmah, itu boleh. Tapi kalau dia tidak boleh wakaf wong tiga sholat. Bareng ngono mung kula gak balik lunga mandek ngono masjid, mandek wis sholat, jebule kuncinan kabeh. Bolak balik. Iki panitia ini iso ngaji ta ora? Sing wakaf ya akeh kan. Karena sing tepan sing ape salat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak sido disolati ulama kan. Gara-gara kok dikunci. Takok ya alasane, nak dibuka niku, Gus. Jame ical. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam oh ini. Nah, ya dikunci demi nglindungi. Jam mbek mik kan paling. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah, yang di tengah itu dikunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye itu diwakafkan untuk nopo sholat. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ. Wong daerah kula mau kathah pengurus masjid cerita kula. Kathah, Gus, tiyang badhe ngising kebelet teng omah. Niku mara masjid badhe ngising. Perkarane WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe napa? WC. Bar ngising ya mulai. Bar saya kula nggih nate disomasi. Kula pengurus masjid lho gak jadi. Saat aku lha sing ngono iku pira sak desa? Sekawan, Gus. Lah, sing mara masjid tapi salat 20. Lah, yo 80 mbok kalahno mbek wong papat. Perkarane walian, bareng dikunci walian sing ape jamaah. Kudu sing mlayu mulih perkarane masjid. Dikunci. Lho, kula nu kiai tenan, jadi sering wonten yang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Podo-podo nyata. Cara boleh jadi panitia milih ndi? Ya milih dibuka lah, yang 80 kok. Jadi parah-parah. Nah, kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madorot. Ya, maslahat dan madorot. Di kula baleni malih ya. Jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu, kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah, sabilil khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kalau lah longgar, ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menoro, apa, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah nopo masjid. Ini kalau suwon sing ngaji kulo, misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayangno sing ra roh sesuci lan dadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkahi air yang lebih dari dua qullah. Paribasane cah cilik sing ra roh najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati banyu. Kalau sekarang itu udah usum ya, karena orang sekarang lengkek kesehatan itu tidak steril ya, sono krane loh. Wong saiki ya engkek era karuan. Ono steril, ono macam-macam. Boh mari kuman, boh lah. Tapi itu penting. Piye-piye sifatnya masjid itu fihi rijalu yuhibbuna napa? Ayyatatahharu. Masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni sing seneng napa? Sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya napa? Air. Jadi ini kulo fatwa tenan. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Pagere wong mewah-mewah, tulisannya gede gede, lampune mewah, tapi ra ono sing ngiseni. Gagahe ora karuan. Nah, itu yang maksud itu yang kata Nabi alamat kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Masjid. Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna napa? Ayyatatahhar. Pun kula terusno. Wa sa'alu lan takok sapa kafir Mekah hu ing Nabi an waqti qiyamis saati, saking wektu kapan terjadi kiamat. Fanazala mongko tumurun apa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah. Qul ngucap sira Muhammad la ya'lamu ora ngerti sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal malaikati saking malaikat wan nasi lan manusa al ghaiba ing barang ghaib. E ma tegese perkara ghaba kang ghaib apa ma anhum saking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Eh lakinillahu tetapi nek Allah ya'lamuhu ngerti sapa wa ta'ala ing barang ghaib. Wa ma yasy'uruna lan ora bakal ngerti sapa wong akeh kufaru Makkah tegese kafir Mekah ka ghairihim. Kaya liyane kafir Mekah ayyana yub'atsun, kapan diterjadekno iku kabeh, e waqta yub'atsun. Tegese kapan iku ditangekno sapa wong akeh. Baliddaraka ilmuhum fil akhirah atau bal adraka ilmuhum fil akhirah. Adraka biwazni akromani mboten kira kita bimana hal adraka wa fi qiraatin ukhra iddaroka baliddaroka bitasydidid dal kados kira kita baliddaroka ilmu wa asluhu ti asli iddaroka kita daroka ubdilat diganti apa atau tak jalan ing dal wa udhimat lan den idghamna apa iki kila dal fi dal ing dalam dal wastu libat lan den tarik apa hamzatul wasli apa hamzah wasal. E balagha wa lahiqa tegese tumeka lan tuk e tataba'a wa talahaqqa. Tataba'a terus menerus, talahaqqa saring susul menyusul. Apa ilmuhum ilmune wong akeh fil akhirate dalam akhirat, e biya tegese dalam akhirat. Hatta sa'alu sehingga takok sapa ngakeh an waqti maji'a saking wektu terjadine kiamat. Ele satu tegese ora ana apa alam perkara kadzalika kaya persangkaane tiyang kafir. Balhum balik wong kafir fi syakkin ing dalam mamang minha saking terjadine kiamat. Balhum balik wong kafir minha saking kiamat tu amuna iku picek kabeh. Jadi Allah nek duka ngendikan ya wong kafir iku picek, manane picek ora picek fisik, ora ora mengenali kebenaran iku jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama iku yo kasar. Pancen kadang Quran nek duka yo kasar, summum bukmun umyun. Wis picek, budek, kopok. Picek, budek, kopok, elek terus. Wis nek Allah nek duka yo ngoten. Balhum minha amun, dasar picek, angel lan terang. Min amal kolbi saking yaiku piceke ati utawa min umyil kolbi saking piceke ati sami. Di amal kolbi itu umyil kolbi. Wa te dawuh iki ablagu le balik mimma tinimbang dawuh qablahu kang sedurunge iki wal aslu itu amiyun. Sangka dawuh amil ustusilat den anggap abot, ustusilat dianggap abot apa ad-dhammatu dhamma 'anil ya'i saking ya. Fanuqilat mongko den pindah apa dhamma ilal mimi maring mim. Ba'da hadfi kasratiha sause buang kasra mim. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir aidan kelan maneh fi inkaril ba'si ing dalam ngingkari terjadine ba'ats. Oleh ngucap aidza kunna ana ta nalikane te kita turaban rupa lemah wa abauna lan ya bapak-bapak kita. Aina ana ta te kita la mukhrajuna bakal den tangekno kabeh minal kuburi sanging kubur. Laqad wu'idna temen-temen den janjeni kita hadza ikilah dadi nahnu ya kita wa abauna lan bapak-bapak kita min qablu sanging sedurunge iki. In hadza ora ana ta iki illa asathirul awwalin kecuali napa cerita-cerita sing wis kelewat. Terus Nabi pancet senengane cerita nak sok ben wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora ana sing tangi. Cara berpikir tiyang napa? Cara berpikir tiyang napa? Kafir. Jam ustura. Utai lafat asatir jame lafat ustura bidhomi kelawan dhommah. Eh ma tegese perkara suthira kang den tulis sapa ma. Minal kizbi sangking pira-pira kedustaan. Qul ngucap sira Muhammad siru lumako sira kabeh fil ardi dan bumi fanzhuru mongko angen-angen sira kabeh kaifa kana hale kaya apa ana apa akibatul mujrimin apa akibate wong sing nglakoni dosa. Bi ingkarihim sebab ingkare wong mujrimin. Wa ya ikilah akibat iku halakuhum iku rusak al mujrimin bil adzabi lan disiksa. Wala tahzan lan aja susah sira Muhammad alaihi ing atase prilakune wong kafir wala takun lan aja ana sira fi dhaiqin ing dalam kerupekan. Muhammad ora usah susah nak dikomentari wong kafir. Mimma sing apa wae yamkuruna kang komentar sapa wong kafir ku ing ma. Kang gawe rekodaya sapa kafir. Utawi iki dawuh tasliyatun ngerem-ngerem. Maknane menghibur lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay la tahtamma tegese aja gawe susah sira bimakrihim kelawan rekodayane wong kafir. Ngrekodaya ale ka ing atas sira. Fa ana mung te ingsun nasiruka iku zat sing nulung kowe alaihim ngalano ing atas kufar. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kula terangno masalah paham-paham sing macam-macam. Mau kan Allah dawuh qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib, apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia. Sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Sehingga mereka mengingkari semua hadis tentang solawat yang bahwa setiap solawat itu dipertontonkan di Nabi, kemudian Nabi menjawab solawat setiap umatnya. Ya, setiap apa? Nah, itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke, kita sepakat, yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah, dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga, ayat ini shorihah jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib, ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa manirtadha mir rasulin. Illa manirtadha mir rasulin. Allah itu zat yang tahu alam gaib dan alam gaib yang di ngerti, yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham gitu loh maksudnya? Tapi ya tetap dia, karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh, misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Nah, dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia. Ya akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu, kata Waraqah kan, "Kamu itu Nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Sayang saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda." Terus kata Nabi Muhammad, "Masa saya diusir?" Terus kata Waraqah, "Orang seperti kamu pasti ngalami diusir." Itu satu hari setelah Nabi Muhammad jadi Nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi Nabi. Gitu, misalnya jadi Nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53. Nabi umur pinten? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria Nabi agar Nabi ya sebenarnya ngalami diusir. Lah, itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena di ngerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki, itu ada di kubahnya, di menaranya itu ada tulisan لتفتحن القسطنطينية ولتنفقن كنوزها في سبيل الله. Itu Imam Bukhari meriwayatkan itu tahun 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis, dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal tentang Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena di ngerti. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing weruh barang gaib mau apa, itu benar. Tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Mergo ono istisnae napa nggih? عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa ngendikan سيأتي على الناس زمان, nanti di akhir zaman ada perilaku begini, begini, begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika ngendikan akhir zaman apa? سيأتي ini, terus diantaranya apa? ويكثر الهرج, dan nanti banyak pembunuhan. Di mana ya Rasulullah? فأشار إلى الشام. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantaian terbanyak di Syria. Syria itu Syam. Israel Palestina juga. Zaman itu Nabi ngendikan pertanyaan, وما الهرج، كثرة الهرج, di mana ya Rasulullah? فأشار إلى الشام. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang kejadiannya sekian ratus tahun setelah dawuhe Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi pirso. Itu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ, hanya Allah dan yang di ngerti. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Quran jelas sing weruh barang gaib apa tok. Nabi lah weruh. Wah, ya kebablasan sampean. Lah, Nabi ra weruh barang gaib, ora weruh swarga neraka, ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan. Nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah? Kan barang gaib. Yang tahu kan hanya Allah. Ya gendeng bareng lah temannya. Lalu pentingnya ngaji seperti itu. Ya, jadi إلا من ارتضى من رسول. Kecuali orang yang diberi ridho Allah, termasuk tidak hanya Rasul itu tadi, atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Warokoh bin Naufal, Salman Al Farisi. Salman Al Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani tulen, putrane pendeta, pinternya karuan. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji diomongi, wis ora usah ngaji mbek aku, wis ngaji mbek sumbere, sapa? Nabi akhir zaman. Sampai empat pendeta, lala pendetanya bener. Titenane nak nabi ku piye? Ya nabi ku ya lucu, alamatnya ku lucu. Beliau itu لا يقبل الصدقة tapi يقبل الهدية. Tidak nerima sodakoh tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al Farisi itu menjadi buruh di Medina. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, dibelikan sesuatu itu, datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sodakoh sama engkau. Jawab Nabi, saya tidak nerima sodakoh. Terus nyuruh sahabat, eh cung cung pangan, aku ora oleh mangan sodakoh. Salman Farisi bilang, هذه واحدة, ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang. Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama, Salman Farisi. Yang diberi ya sama, Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya punya uang. Ingin saya kasih hadiah ke kamu. Nah, berarti diterima. Iya, saya nerima hadiah. Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sodakoh sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sodakoh Nabi menolak. Dibahasakan hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi. Seperti itu. Dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya itu. Nah, itu boleh karena dingertikan. Karena apa? Dingertikan. Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyhur itu sih. Itu di kitab-kitab hadis masyhur. Sayyidina Umar itu ketika di Medina pasukannya terdesak di Irak. Irak Medina itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam, so bayangno jauh. Itu pasukannya terdesak, Umar dari Medina bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, "Ya Sariyah al-Jabal," kalau aja apal tadi. "Ya Sariyah al-Jabal, hei pasukanku, kamu harus berlindung di atas gunung." Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah, itu ya barang gaib, coba jarak Medina. Sampean kene kitab ibu waca ora roh trahum. Iku Medina iso delok pasukan teng ngerti musuhnya liwat kene, pasukane ning kene, kalau nggak dingertikan, diperingatkan, bahaya. Kaget sing ngrungokno khutbah. Umar piye karepe tengah-tengah khutbah. Bilang, "Ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal." Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang, mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang, "Ya Sariyah aja." Karena ya Umar bisa gitu, tapi karena dingertikan, dikasih keramat seperti itu. Ya banyak lah cerita-cerita. Kok Sayyidina Ali itu masyhur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam, perang pede. Kalau ditanya, "Kamu tidak takut mati?" "Tidak, mati saya tidak seperti itu." "Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin?" "Tidak, mati saya tidak seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya. Sampai kena jumjumah gini terus pas sholat subuh. Jadi enggak di situ mati saya." Jadi mati itu sudah ngerti. Enggak, mati saya ada seperti itu." Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja ini rasional, ah gak ngimami subuh, kita masalah. Mlebu, metu, mlebu, metu. Tapi kok harus ngimami subuh karena ya seperti itu gitu. Ya sudah, akhirnya beliau ngimami subuh, terjadi pembunuhan itu. Utsman ya sama seperti itu, ketika beliau perang ya pede saja. Siap ditanya, "Enggak, mati saya ada seperti itu." Karena sudah diceritani Nabi. Nanti kamu matinya seperti ini, seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati, lah ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah, sampean Islam asli, nggak ngerti barang gaib tenan, asli. Itu asli orisinil, Mas, ya, apa manusia sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil teman, memang bener-bener nggak ngerti, gitu. Itu bagus lah masih. Ya, masih orisinil, jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti, itu tadi ya. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah itu zat yang tahu barang gaib dan barang gaibnya itu tidak akan dingertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah. Tentu termasuk Rasulullah. Sehingga Rasulullah itu tahu detail. Makanya masyhur kan hadis عرضت علي ذنوب أمتي, setiap dosa umatku diperlihatkan ke saya. Saya tahu sampai ada orang yang dosanya karena dakok upil atau dakok napa umbel ning di masjid. Aku ya roh ganjarane umatku. Ganjaran paling gede wong sing ngresiki masjid. Sampai ketika Nabi, engkau ning akhir zaman ada seperti seperti ini. Nah, termasuk fitnah akhir zaman Nabi ya cerita, nanti ada pasukan gini-gini pakai تحت راية سوداء, pakai ya, macam-macam itu detail sekali. Nabi ngendikan itu detail sekali fitnah akhir nopo zaman. ويظهر الزنا, sebenarnya akhir zaman itu zina terang-terangan. Nah, saat ini prostitusi ya terang-terangan tenan, itu banyak hadis-hadis seperti itu. Ya termasuk ono hadis meskipun tidak ada di Al-Kutubus Sittah, sebenarnya akhir zaman قليل علماؤه كثير خطباؤه. Ulama ilmu sithik tapi sing mubalig pirang-pirang. Kowe ngingkari ya ora iso. قليل علماؤه كثير خطباؤه. Sebenarnya di akhir zaman ulama sedikit tapi tukang khutbah banyak. Lah saiki kejadian ini. Iya ta ora? Tapi Nabi ngendikane 1400 tahun yang lalu. Ya tetap dingertikan. Nah, makanya alimul ghaib itu ya boleh. Dia Allah zat yang tahu gaib dan tidak mengertikan ke yang lain kecuali yang diberi. Makanya kamu tidak usah mungkiri keramatnya wali hanya karena berdasar barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Ya cuma masalahnya kan orang sekarang wali apa ndak? Kadang kan wali versi awam. Wong sing sowan akeh, wong nek omongan hati-hati terus dianggap wali, padahal goblok ora karuan. Wis goblok asli ini ngono. Tapi apa protes kok darani drengki. Setuju wali, aku ora gobloke. Wis meneng ae, wis barno, enggak mati-mati dhewe, ayo mati, ayo mati. Kok repot. Napa ayo mati ora apa? Jadi ada sekian contoh di mana Nabi itu kelihatan tahu. Ini paling gampang sama delok teng hadis sahih. Itu kelihatan sekali. Misalnya Irak. Irak itu ngeri betul. Irak itu mal'un, ardun mal'una, bumi yang dilaknati ya Irak. Karena Babylon yang menyerang Baitul Maqdis itu ada di Irak. Sehingga dulu sahabat sudah ngira Irak itu tidak akan aman. Al-Kufah latafi, orang Irak itu tidak ada yang jujur. Said Husain dibunuh di Irak, Sayyidina Ali dibunuh di Najaf. Setelah itu ada pembantaian para ulama zaman Khalifah Makmun. Orang dipaksa mengatakan Quran makhluk, akhirnya banyak pembantaian. Terus ada dinasti Abbasiyah, dinasti Fatimiyah, macam-macam sampai sekarang. Terakhir Saddam Hussein bantai ini orang Syiah Kurdi, bareng Kurdi kuasa, Saddam Hussein dibunuh. Jadi kalau ulama baca itu, ya sudah. Hunalika zalazil, memang di Irak itu penuh zalazil, penuh nopo? Guncangan. Terus Allah kalau bikin nama sudah didesain kalau yang akan terjadi seperti itu. Sayyid Husain ketika diminta orang Kufah ke Kufah, beliau itu pertama di Medina. Orang Kufah minta beliau hidup di Kufah. Kata orang-orang Kufah, nanti engkau di sana dihormati. Ada 30 ribu orang yang membaiat engkau sebagai khalifah. Sayyid Husain percaya. Konsultasi sama Sayyid Abbas, Abbas bin Abdul bin Abbas ya, Abdul bin apa? Abbas berarti nak ngundang nopo paman ya. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib, Husain, Sayyidah Fatimah, Rasulullah, Abdul Muthalib. Paman ya, paman, paman mbah, paman misanan. Ya. Itu kata Sayyid Abbas, Al Kufah latafi. Wong Kufah orang Arab bener, kebodhon cung kowe kamane cara Sayyid Abbas, Abdul bin Abbas, kowe paling kebodhon. Sayyid Husain aja tahu, firasatnya tahu kalau beliau mau kebodhon, tapi ngendikan, "Tapi aku janji." Dan para habaib riyen pantangannya nyulayani janji. "Tapi aku janji purun, Man, Paman." Ya gak apa-apa, berangkat. Bareng berangkat, setelah dekati Karbala, itu bahasa Arab karobun itu susah, balaun itu bala. Ya, kalau bahasa Arab karobun itu susah, balaun itu bencana. Lalu Sayyid Husain itu tanya, "Ma hadza?" Ini apa? Hadza karob, hadza Karbala. Niki Karbala. Sayyid Husain langsung spontan ngendikan, "Hadza karobun wa balaun." Ya iki mari susah. Ternyata adalah beliau dibantai ya di Karbala. Ya, coba. Nah, dari dulu namanya wis Karbala, sebelum kejadian itu pun namanya sudah Karbala. Itu maknanya ya karobun wa bala. Ya itu seperti itu. Jadi gak mungkin orang-orang spesial gak tahu itu gak mungkin. Cuma taunya di, ya itu tadi bedanya kan dikasih tahu. Ya tahu, tapi kasihnya dikasih tahu. Itu cerita-cerita wali itu ya memang khas-khas betul. Kayak Imam Ghazali itu mau meninggal tuh paginya Kemis lah, Kemis itu beli kafan. Itu tuku dewe, orang ngongkon santri ini. Tuku dewe terus. Ya adus-adus dewe, bareng subuh, Jumat, Jumat subuh. Adike diceluk jenenge Mas Dudin. "Cung, rene, aku baru sholat. Aku wis kondo Pangeran, wis rido pindah saiki." Kafane dikekno adike, bar adus wiridan terus mati. Ora koyo kowe ngel wong mati. Gak lapor, gak apa, gundul berangkat. Gak sopan, Pak. Jadi tuku kafan dhewe tenang ya tuku. Adike mengenang terakhir tuh pas habis subuh ngendikan, "Ya Allah, ar-ridho bil intiqal ila malikil mulki. Mun kula saniki ridho pindah teng alam malikil mulki." Maksudnya ya kak pindah kapundhut. Kafane ya terus kapundhut. Ya tapi yang ngertinya di lagi bareng. Lah itu orang yang dalam jarak satu hari itu gak ada yang sholatnya terlambat ngimami Imam Ghazali, ikut menyolati. Karena sudah dikasih tahu Imam Ghazali, "Sik teko lho ya, aku mati." Jadi sing jarak sedina ya bisa teko. Ya sing ngundang ya Imam Ghazali. Ya teko. Kan kok do teko gak terlambat, jadi wis ngerti. Ya di, tapi ya tadi di, lagi-lagi ngertinya di ngerti. Jadi tadi Allah itu yang paling tahu alam gaib dan tidak memberikan yang orang-orang kecuali yang di. Ya boleh kalau yang di ya banyak. Nah, tentu yang untuk Nabi mujma'aleh karena ada hadisnya, yang untuk wali ada yang percaya, ada yang enggak. Itu kan urusan masing-masing. Nah, aku milih percaya. Dia wali kekasih Pangeran tetap saget mawon. Wong إن الله على كل شيء قدير, yang mustahil bagi Allah itu apa? Kan tidak ada yang apa? Mustahil. Ya buktinya kayak Ihya dikarang Imam Ghazali berapa ratus tahun yang lalu. Itu nyatanya populer sampai sekarang. Dan itu banyak makalah yang menjadikan beliau keramat sampai sekarang. Orang tahu semua, antar wali tahu. Lah kira wali terus ora percaya, repot. Itu gale ana wong duwe 1 miliar, kowe dhuwit 2000 ora duwe. Mustahil ana wong duwe dhuwit 2000 angel ra karuan. Wah yo repot, nambah antem kromo ngono. Pepe ra duwe terus ora percaya ana wong duwe. Kulo sampai sekarang yo kayak gak percaya mosok ana wong duwe 2 miliar. Kok kulo ora tau duwe sak. Tapi kulo waras ya percaya ya ono lah, kowe ono ngono Mas. Banyak itu keramat-keramat seperti itu. Nah, kalau menyaksikan di kitab Bukhari itu. Kalau kan sering belajar Imam Bukhari. Hampir yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Nabi yang ngendikan itu memang nyata. Dan itu diriwayatkan dengan PD-nya Imam Bukhari sebelum itu terjadi. Itu tadi kayak Fathul Konstantinopel tadi. Konstantinopel itu ketika hadis diriwayatkan itu masih dikuasai pasukan Romawi. Imam Bukhari riwayatnya yang gloyor ya percaya. Paling parahnya Sidina Umar. Masyhur kalau nanti cerita tentang mriki ben iki tambah tasdik iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi seneng guyon pas perang Khandaq itu kan Nabi sangat terdesak. Ini cek kubur-kubur Nabi perang Khandaq wis do kelaparan itu cepat guyon ini. Salman mau nutuk watu gak kuat, terus mbek Nabi lapor Nabi, "Ya Rasulullah, ini ada batu besar yang nopo tadi godam saya itu tidak kuat, gancur, gancur saya itu tidak kuat." Nabi dilapori ngoten mriku terus mendet air, didoni, disiram. Terus mikwal, mikwal niku nggih ganco nih, bahasa Arabnya mikwal niku dipendet wae Salman, terus dia gancokno Nabi. Niku ada sinar sampai tok Turki, sampai tok Istana Putih niku Jordan. Istana Putih riyen posisinya persis teng Jordan. Nah, darani القصر البيضاء. Jadi Nabi, "Kowe roh apa, Man Salman? Itu sinar apa ya Rasulullah?" "Somben kerajaan umatku tok Gedung Putih sing teng Jordan." Jadi Nabi nak darani Ordon. Napa? Ordon. Ya Salman ya percaya wae. Diduduk meneh tok Turki. Nah, di Jordan itu yang kata orang Jordan sih Philadelphia atau apa yang asli itu yang di Jordan, yang di Amerika itu niru. Mang itu betul secara sejarah memang di Jordan. Wong munafik ku ngenyek Muhammad itu tambah jadi pelamun sejati. Wong dekne iku diperangi wong kafir delik-delik gawe kontak, gawe parit, saking wedine kok ngimpi menaklukkan Romawi. Tambah sih tambah gendeng Muhammad itu. Jadi wong nopo? Wong munafik. Tapi sahabat tetap percaya wae. Lho, Nabi dikomentari ngono ya ora gelo, ya tenang ya. Wong Nabi, Nabi ora Mustafa. Bareng ngono ana sinten iku subhanallah Suraqah, Suraqah iku elek ndik. Diguyoni mbek Nabi. "Kok Suraqah? Kowe gelem nganggo mahkotane raja Romawi?" Ya Suraqah jape, "Ya purun ya Rasulullah, ya sampeyan kowe sing nganggo." Ya ngono tok, Umar krungu, sahabat krungu semua di depan umum Nabi ngendikan. Pun wala zaman Nabi wafat, acara lahir Nabi wafat, Abu Bakar wafat, negara dipimpin Umar. Tenang ditaklukno tenan Jordania, Palestina direbut. Mbak sinten? Umar. Pasukannya termasuk Salman Al Farisi. Bareng direbut rajane keplayu, mahkotane ceblok. Dia kan nganggo Suraka. Dinggo ora pantes, wong elek nganggo mahkota. Jadi dinggo didelok mbek Umar mau diguya-guyu perkarane elek ora pas kabeh nek nganggo. Dinggo ngalor gitu. Itu masyhur. Bareng dinggo terus sampai dipek, padahal bertatahkan intan. Terus mbek Umar, "Ya Suraka اخلعها," coplok. "Lu Nabi sing wis ngendikan sing kon nganggo iku aku, dadi iki hakku," jare. Terus jare Umar guyon. "Ya Suraka, Nabi mau ngongkon kowe nganggo, ora ono hadis kowe kon ngepek." إنما يقول لك لتلبسها ولم يقل لك لتملكها masyhur. Nabi itu hanya ngendikan kowe kon nganggo, ora kon ngepek. Padahal kowe wis nganggo ya wis dicoplok. Didol go Baitul Muslimin. Lu coba bayangkan Nabi di era masih sugeng ngendikan sampai detik. Coba misalnya sing ngomong kowe, mesti Suraka wis mati, wae lah keliru lah gampangane. Lah ya misalnya Suraka mati, tau Umar mati, ra gak cerita cerita ono Suraka nganggo napa? Mahkota. Delak jenenge Suraka ya urip nganti menangi. Nganggo napa? Mahkota. Sing ora pas mau mergo elek, wong elek kok dadi raja. Ya elek sahabat ya ganteng mus wong Arab. Tapi ora pas. Endi? Lah kayak seperti itu ya Nabi tahu, tapi di ngertikan. Makanya Nabi ngendikan teng hadis sahih, أوتيت خزائن السماوات والأرض وأوتيت مشارقها ومغاربها. Sebagian riwayat وزوي لي ملك أمتي. Aku diduduhno endi bumi sing aku dikekno Pangeran. Nan aku ngerti sok mben tok endi wae kerajaane umat. Akhirnya Nabi iso cerita Syam, cerita Yordan, cerita macam-macam, termasuk cerita لتفتحن القسطنطينية ولتنفقن كنوزها في سبيل الله. Sok ben kowe iku iso nguasai Konstantinopel. Padahal zaman itu Turki wis dekat Casablanca, Casablanca itu dekat Spanyol, wis barang. Pola wali zaman Turki dibuka, onok Maghribi pun jadi negara Islam ngantos samangke. Paham? Padahal itu diriwayat Imam Bukhari tahun 200. Ngenteni 600 tahun untuk menjadinya nyata. Lah iku gaib napa gaib? Gaib, tapi bisa karena di tadi napa? Di. Jadi mulane kula niku kula suwun, sampean ora usah melok aliran sing macam-macam. Enggak bisa barang gaib diketahui, selain Allah itu tidak tahu. Ya, kalau yang dikasih tahu ya tahu. Ya, kalau yang dikasih tahu ya tahu. Cuma masalahnya kan kita tidak mungkin mengklaim termasuk orang yang dikasih tahu. Karena mungkin masalah sampean kan tidak wali. Kan mau ngangkat wali sampean kan yo berat lah maksudnya, berat berat. Wis berat berat berat. Tapi ya Allah على كل شيء قدير ya bisa saja. Jadi eling-eling ya. Jadi ayat sing teng surat, nak mboten tepat surat Jin. Pokoknya juz 29. Di antara Allah mensifati zatnya apa? عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا apa? إلا من ارتضى من رسول. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib, sesuatu yang gaib, dan barang gaib itu tidak akan dingertikan ke sembarang orang إلا من ارتضى من رسول. Jadi ada istilah kecuali orang yang diberi ridho Allah. Lah من رسول itu من بيانية termasuk. Jadi ketika ulama من رسول itu bukan حصر hanya rasul dak, termasuk yang diridhoi itu diantaranya من رسول. Jadi ada kemungkinan tidak rasul kalau dekat Allah diberitahu. Buktinya tadi ada Waraqah bin Naufal, ada Sayyidina Umar, itu kan tidak rasul. Tapi nyatanya ngerti barang apa? Oh, paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Jadi bukti bahwa tidak harus rasul. Tapi sama rasah GR. Tapi nak uripe terpola ya roh ya, sesuk iso blojo ta ora, kita ora iso. Lah iku ngerti, tapi kan ngerti-ngerti mergo kok biasa, tapi kan tetep iso wae nyatane sesuk sugih. Iso wae sugih sebelah sesuk ora duwe, dicolong wong kan padha-padha. Ya padha-padha ora jelas nak niku. Tapi kan ora penting ya. Dieling-eling ya, terus kula suwun jenengan kudu percaya hadis teng Bukhari ya. Di antaranya hadis-hadis itu ngendikane ulama-ulama, Nabi kalau muji Islam itu memang dari timur itu luar biasa. Sekarang itu memang ketok. Nabi itu nak bahas Islam من المشرق ambek maghrib. Kok wetan kulon, iku ngulon iku tok, iku Casablanca itu. Maghribi terus Turki, ngetan saiki dugi Indonesia. Jadi Imam Nawawi sing aran Majmu' kula ya kadang ora pati percaya, tapi dekne ulama. Apa tak percaya model wali den. Mulane Islam itu angel berkembang ning جنوبي lan شمالي. Jadi Islam itu dicap Nabi pokoknya arah ngetan ngulon, ngetan ngulon, ngetan ngulon. Jadi jarang sing janub. Janub itu sisi utara atau apa selatan. Cara Imam Nawawi cek sugeng ya tak gosok. Mungkin ya bang sisi utara selatan, kutub utara, kutub selatan, betul betul tiangnya. Lah itu memang modern betul loh Nabi itu. Nabi itu ada yang ngitung, itu ada profesor di Mesir itu. Sekarang orangnya masih hidup. Itu Nabi itu pernah nebak beberapa kota itu diukur meterannya itu sama persis. Yaitu pas ngitung luas pintu surga. Pintu surga itu luasnya antara kusen satu dan kusen yang lain. ما بين مصراعي الجنة. مصراع itu sekamane kusen apa mesti cara kene. Sing dinggoni apa itu? Sing dinggoni engsel lho jadi. Gawang ya, gawang yang satu dengan yang lain itu كما بين أيلة وبصرة. Pokoknya Nabi nyebut nyebut daerah-daerah, kalau nggak kayak Mekah Ailah yang Mekah Basra, itu dihitung oleh orang sekarang itu dihitung itu jaraknya sama persis sekian ratus kilo. Padahal Nabi ketikanya ya kayak gloyore ya santai ketikanya. Pokoknya gampang swarga itu kaya antarane Madinah iki utawa Madinah iki. Kota yang disebut itu beda-beda, tapi diukur sekarang itu persis. Meterannya itu sama. Padahal Nabi kan gak tahu meteran. Wong Nabi ku umi. Itu karena dingertikan. Ini karena kayak tadi وجعل بين البحرين aja. Tanya ilmuwan siapa saja itu tahu kalau antara air tawar sama air asin, bu, ketemu kayak apa itu pasti ada sekat, ada hadis. Ya Nabi ada tahu, wong umi, tapi menjadi tahu karena diberi tahu. Itu dihitung tuh so persis. Nah, kalau kan spesial sinau Kitabul Fitan, fitnah akhir zaman. Itu memang jelas Nabi itu nyebut Syria, Syam. Sekarang yang benar-benar zalazil itu Syam. Syam itu mulai Irak, Lebanon, ya macam-macam. Sama ngitung wae. Mulai kapundhute Sayyidina Ali teng Najaf, Sayyid Husain teng pundi? Karbala, terus tragedi dinasti Abbasiyah, tragedi Makmun, terus terakhir paling ngeri tragedi Timur Lenk. Itu kan akhirnya bikin kerusuhan juga di Irak. Dinasti nopo, Timur nopo? Leng. Semisal macam-macam terus sampai mergi wow, Babylon itu kota sihir. Raja Babylon ini yang dulu menghancurkan apa? Baitul apa? Maqdis. Mulane diazab Pangeran, wong Babylon ora iso tenang. Mulane cara ulama-ulama nak Irak gonjang ganjing itu angel dandanane, mergo Babylon termasuk kota sing malun. Makanya sehingga ulama itu menghindari nempat di nopo? Teng pundi? Babylon. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت. Terus زلازل والفتن itu kata Nabi فأشار إلى الشام. Nabi membuat isyarat itu di Syam. Sekarang pembantaian terbanyak di mana? Di Syria. Nah, kalau seperti itu jelas ini barang gaib yang Nabi zaman Sugeng disebut dan diriwayatkan oleh خيار أمته kayak Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Kemudian itu kita tahu lewat kita belajar dan tahu secara nyata sekarang terjadi. Taruh saja kalau Imam Bukhari tahun 200, sekarang bener 1430. Nah, ya itu tadi ya, mulane kula suwun macane aja قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله, tapi macane apa? عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Iku فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه napa? رصدا. Artinya kalau rasul yang diridani Allah niku punya akses menjadi tahu barang-barang napa?